BBL. Ndas rasa sorain batis modal batis modal saring nek ngacap berenggol sing sayo sayo siro kono angkone jangkong hori kuning mas bati buah ketimun sayang di sayang bupati satu si wajano sering-sering aku lamun sayang di sayang karena terbayang wajahmu nang gendeng iki irame sigra beksane cakra tanpa kendho joget gendol gawe sukawiraya agawe gembira amamabri kagungan seni Jawi gunane kanggo para penyambung tuwa enom aja ketinggalan ngudi seni lan pembangunan terkenal ning negeri yo katon agung ayo stadion Surajaya alon-alon ning tengah kutha Lamongan
pendidikan para lalisa garapa muji soyo arum kondang emon jonegoro situ ae ambek joget kok ya nek situ kan nek bayar gak apa-apa lara tresno Loro ayo tresno Cak Sabto. oh ditambah 20 jaran buyang ayo iki grup pengen nanom iki anak buah Pak Toyo iki apa yo digoyang hui ayo Pak Mandor guyu wae kok meneng ae
bunuh diri cekur kali kuatir ririn ora iso nangis terangin lelati ora mari-mari sakit sekali ngegeten tak kunani jalan goyang lan poso tapi Lewung wis Pak peyan wis meneh maneh giliran lewung nggih monggo lewung bapakmu
sate bangil kali caping caping gunung nggih. Sate bangil caping gunung saking ibu niku wau. Soklat wong bumbune brambang awor kecap wong rasane pedes nikmat mula regane murah tur mufakat apa iki sate kambing ana ngendi ana ing kutane kutha ngendi kutha bangil nyoto lamun kondang nganti jembar kutane yo jarine menang kesurutan sing digadas jalan nate janji ning saiki lakok yo si nande